Kangge sing duwe hajat ubarnya ya wis beli utang ya Mia. Waktu mau duwe keomongan lawan duwe rezeki numpak odong-odong bakal diauri beras kuning sekian wis kebayar ya Mi. Alip ulan nagi dewa ulan nanyakan sekar kentar sekar kentir kagawaning kentar gawaning banyu boban luar spesial sing duwe kaul kanggone majikan sekeluarga kangge Mimi Rasi Puspita panas di sawah wadon lan lanang si pengantin manis meseme karo somae gawe bunga sing dadi lanang sumpinge kembang hari kembang wijaya sing dadi wadon selendang pelangi pengagone sing ditempangi Bapak Aris sing ditembangi Bapak Aris Bapak Aris maning minangka Bapak hajat kula Bapak hajat Bapak Aris semangga Ibu Rasi Puspita Sari Ibu Rasi Bapak Hari sing paling emang mangga sing duwe kaul Kamajaya ala Kamajaya Kamarati pribasane Bapak Haris sayang Bapak Haris Bapak Aris Ibu maning Resi majikan saya Ibu Rasi majikan saya numpake becak keliling kota karo soman pada sopane lanang wadone jalma mulia majikan sulingan maning Bapak Aris suling seket makarisangan kelingan maning kelingan Bapak hajat demen rupa ditinggal lunga Bapak Aris sing ditembangi ya Nok ya kanggo Bapak Haris sekeluarga Ibu Rasi ya kedi sebut-sebut Nok sing duwe kaul mangga kanggo Mimi mbok tuane Nok